Number 1. Parang cambo samyo modal lir tadit wilating kodo saya wengkung mangun candi saya wengkung mangun candi ing pa latala wahaha tadita mapan nono pengarapanku ana kethek ulese putih nanging cap katon catura sapa kowe kawani ngusah para kadang-kadang ku anggone andon mangsan ana lengkeng gunung Jamurdipa ayo kowe sapa lan bangsane apa. Ulun iki bangsane dewa. Putra Sang Hyang Bathara Bayu kang wragil. Bebisik ulun Bayu Sangkara. Bayu Sangkara. Iya dasar para nyata bali sapa kang dadi aran. Putra saka ing Guwa Gupita. Atmajaning Rama Lembu Culung. Sura Sekti haranku. Sapa Sura Sekti haranku? Sura Sekti. Iya, heeh. Duwe karep apa kowe kelan para Jawata maning gusah para kadang lan sedulurku. Nggone andon mangsen ana lengkeng Gunung Jamurdipa, heh Bayu Sangkara. Sura Sekti. Mangerti yo. Yen to kahananing jagat dina iki jomplang mangulon. Mula dawuh timbalane Eyang Pukulun Bathara Guru. Yen to Gunung Jamurdipa kudu dibedhol digawa menyang jagat wetan. Dimenting bang antarane jagat wetan kelawan jagat kulon. Eh, Bayu Sangkara. Kowe aja teksura dupeh kowe duwe derajat dawata. Mangerti yo. Yen to dewa, manungsa lan para satwa kewan kuwi padha-padha titahe Gusti ingkang gelar jagat. Duwe hak sing padha urip ana ngalam donya. Nggih, ora idep. Was-wase para manungsa, buron wana lan liya-liyane. Kang mapan ana Gunung Jamurdipa kudu lunga saka kene. Eh, Bayu Sangkara. Aku sing dadi pemalang. Yen to kaya mangkon apa wis serep kang dadi nyawang. Wah, durung tau krungu kondhanging Sura Sekti. Trautate bedah kutha boyong penyanyi nek mung diapur mureng gondos pira cangkeme. Wah! Oh. Ha. Wah. Limpe barat. Thank you.
Sebralon dadamu hati Binti kasihmu
Awas. Number 2. Mangawara-warahan tengaraning ngacurit gong maguru kongso gong maguru kongso tetek kaya putula rekata ingkang dwaja lelayu sabi rekata ingkang dwaja lelayu sabi wah malang kadhak ana teng andalan kedhek putih ora pangling pendhita ngendhali sada kowe Sembana Hanuman aswatama ya ora tedeng aling-aling mengko karep apa dina iki swatama ngirit para Kurawa marang lengkeng Gunung Mahendra Hanuman endi Begawan Sabdala bondi Begawan Dawala kon ngetok ana pangarepaning Bambang Aswatama kon nekoke dengkule kon nguncupke tangane loro kon nyembah ning delama awak tugle gunune aja langap-langap waton bisa ngucap apa dosane Begawan Sabdala bolo dosane digendong dosane diindit kumawane madhep pendhita nang lengkeng Gunung Mahendra anggep apa ora melek yen to kuwi bawah keprintah negara Ngastina kelakon pangajap witon paton bisa nglangkai bangkring aman piye nantang perkara kelawan Bambang Aswatama apa sak cengkang kandele kulitmu ayo golek papan jembar oleh nopangin diamak gipeng diengkleh di cangkeme wak Tengo
Betul, betul, betul.